Ayora. Ya, wis wayahe Bali dek Bali. Sing mapan ini suket godrong kayu watu, Bali menyang suket godrong kayu watu. Papan yang rogo yuk kenggunan sukmo sing dueling keluargane Pranjono Seto menika sabun dipun lorot sabibaripun putri menika badi mijil kakung mandap saking jungring saroko. Ayo para pawang-pawang usumadyo toto-toto ngetaken aji daya pangleburan lebur dening pangastuti sapa kapanteng dening pawang wis eling marang jagat sak rayane. Monggo Bapak Amijana wektunipun dipun lorot setunggal mboko setunggal nggih. Yo, sak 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 sak. Hey. Ayo, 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 ayo. Ayo kanca dailinga. Sun Sarati Aji Copo Mantra. Iki mergo ngeling keluarga mayu tunggal guru ojo ganggu tunggal kawur ojo gawe kisro manunggal rasa dening toyo. Iki mergo patimu iki. Ayo, ayo, ayo. Ayo, Pak. Bali menyang kaya kamu di, Pak. Ayo, Di. Ayo. Pisang grok, pulaman sukmo. Lawan teragane iki para pawang-pawang wis ngetati daya panglemburan kowe. Ayo wis mari buru wis mari buru kowe. Ayo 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 kowe. Jepun iki ono kumpul dadi kumawurung ayo wis padha pisang raga kulawan sukma dimetes toya saking mripat ae alamun to wis kasarat dening pawang Bali eling kelawan keluargane ing kono bapa Mijana wis ngetake aji daya pangleburan sing mapan ini suket godong kayu watu Bali yang suket godong kayu watu Bali yang mapan kelangga kamu ayo Pranjono Seto iki wos digugah ayo godong Bali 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 iya ayo Bali nger iya Bali Bali Bali
kamu runtuh Bali pisik rogo berapaan esok ayo orang susah nangis duncati karena si ngomongi biar Bali ya ah harap mari orang ayo harap Bali Bali harap mari orang di kelas ke wong suwanjine Bali ya di kelas ake bek Bali ayo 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 iya ayo Bali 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 ayo Bejajil, bejajil ayo. Bali, Bali. Ora usah nangis di kelas ake. Cul ben Bali nang alam kelagengane. Wes wadine Bali kudu dislakake kanthi sarana inasolati wa nusuki wa mayaya wa mamati lillahi taala. Diklasake wis Bali nang asal usul. Ya. Kudu eling wadine Bali kudu Bali. Awit ing kono para pawang-pawang tetabi daya pangleburan. Ayo Sri Nawang Bulan usuan sini lingsir wengi ayo podo balik ayo elek-elek Bali iki bapa gurumu wis ngadepake kiblat saluku badan ayo Bali siji kulawan siji ya dituntun isi mumet ya dipisah karo sing ngomong awake ya ayo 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 dok wancine dikondurake kondur nang papane dhewe-dhewe. Sing sukma bali nang raga-raga tumulih kulawan sukma. Ayo. Komo dadi lan komo ngurung papan mono ing alam kelanggengan. Ayo wis wancine dikondurake kulawan pawang-pawang. Ayo, sak. pamit, sak durunge Bali
tinggal kebejaan ingin desa singkar kene nduk. Yo. Ayo, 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 ayo. Wis mari. Boleh sejati uni eh. Arek mari ora. Iya. Mumpet dituntun. Heeh. Pada nubruke bature. Ya. Ayo. Ayo bos wajine kundur di. Iya. Iya. Ikhlas ya. Menika perlambang kula panjenengan nalika tasih gesang kapundhut dening Gusti dipun lurupi kain kapan menika. Nggih. Menika sarat-saranipun wangsul wonten ing alam kelanggengan. Nggih. La ilaha illallah. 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 Ayo eling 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 ya. Saya kerok selamat eling merang keluarga ni ah, ayo ayo tak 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 tak, ayo ayo, bus Bali, bacaan alus Bali om yang alam kelanggengan, rogo kepetuk sukmo eling merang keluarga, eh, ayo. Ketiban Aji Boyo pangleburan lebur dening Pangastuti eh. Ayo. Wes mari turu, wes mari turu. Mari boleh sejati uni yo. Iki. Ya, di padang masak. Di padang sing apik. Awet teng kono kuwi dedayane lagi lemes-lemes ya. Menika tasih kalih putri kembar. Ya. Eling-eling. Ayo. Nawang ulan kulawan mbok widodari eh. Takut duraken wonten ing kayangan eh. Bali Bali Bali. Ayo. Iki bapa guru wancine kondurake bapak Bali. Ayo. Bali.
sek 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 ya. Piyambak ah. Moga-moga medhok swargamu kudune bawah kudu nyarati ya ayo ayo jaluk syarat sarana kembang kulawan dupa ratus ya iki syarat sarana Bali ana ing kayangmu dhewe-dhewe ah iki bondo kang arum kanggo oleh anak kelawan putumu nggih kala nuntut kedone ngalam kelanggengan ayo padha bali pupu sing 200 kang gondaro para komo dadi lan komo wurung gondo kang arum bali menyang bapak iki.